An Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ismuhu Abdurrahman bin Sahra. Saking sahabat Abu Hurairah, mugi-mugi Allah senantiasa paling ridho dumateng piyambakipun. Ingkang Abu Hurairah niku aslinipun asmanipun Abdurrahman. Bapake niku asmanipun Sahra. Piyambakipun panggilanipun Abdurrahman bin Sahra ning kunyahipun Abu Hurairah. Abu niku maknanipun bapak, Sahra niku maknanipun kucing. Bismillah. Berarti nek Abu Hurairah niku berarti bapake kucing. Lah terus apa bojone nglairke kucing? Mboten. Ngeten. Abu Hurairah niki piyambakipun senengane niku ngulek-ulek kucing. Nanti niku mesti nggo kucing. Nggih. Dilus-lus, dipakan lan selajengipun. Pokoke senengane andi-andi kucing. Sok-sok kadang bahkan ketika salat niku jubah niku ngantongi kucing. Akhirnya pun saking gematine marang kucing, piyambake pun keceluk Abu Hurairah, bapake kucing. Ngeten. Nggih. Abu Hurairah niki niku piyambakipun ngaji kalih Rasul niku namung 6 tahun. Amargi 13 tahun wonten ing Mekah niku Abu Hurairah niku dereng enten. Tambah 2 tahun ngantos perang Badar, hijrah teng Madinah, Abu Hurairah nggih dereng enten. Tambah setahun perang Uhud, Abu Hurairah nggih dereng enten. Tambah setahun melih perang Khandaq nggih dereng enten. Lah rampung perang Khandaq ajeng memerangi tiang-tiang Yahudi. Lah niku Abu Hurairah niku nembe mlebu Islam. Berarti 13 tahun tambah 2 tahun tambah setahun tambah setahun. Pinten berarti? 17 tahun. 13 tambah 2 tahun perang Badar, tambah setahun perang Uhud, tambah setahun perang Khandaq. Berarti 4 karo 13 niku pinten? 17 tahun. Terus Abu Hurairah niku ngaji kalih Rasul niku ketinggalan para sahabat niku 17 tahun. Amargi Rasul niku leh mulang sahabat niku dangunipun 23 tahun. Nek 23 niku dijumuk 17 pinten? 6 tahun. Dados Abu Hurairah niku ngaji kalih Rasul langsung niku selama 6 tahun. Ning fokus. Ngantos-ngantos sing jenenge Abu Hurairah niku keceluk nggih masuk wonten ing daftar Al-Mukatsirun. Al-Mukatsirun niku maknanipun sahabat ingkang kathah ngriwayataken hadis. Enten Abu Hurairah, enten Anas bin Malik, enten Jabir bin Abdullah, enten Ibunda Aisyah, enten sanesipun. Niku sing paling akeh niku malah Abu Hurairah. Anas bin Malik kalah, padahal Anas bin Malik niku ngajine kalih Rasul, niku Rasul hijrah teng Madinah, niku piyambakipun sampun ngaji kalih Rasul ning cek cilik. 10 tahun berarti Anas bin Malik. Niku namung kalih ewu pinten ngoten. Nggih. Lah, nek Abu Hurairah walaupun ngajine mung 6 tahun, ning piyambakipun fokus. Mboten nggo samben. Nek kula jenengan kan ngaji nggo samben nggih. Nggih to? Seminggu pisan napa seminggu pindho napa ping 3? Pisan. Napa seminggu ping 7? Abu Hurairah niku piyambakipun mboten sampean fokus. Dina-dina niku ngaji kalih Rasul. Nek sahabat Muhajirin piyambakipun yo ngaji marang Rasul, ning sok-sok niku berniaga dodolan. Tinggal marang teng Syam, tinggal teng Yaman, ngoten niku. Nek sahabat Ansor sahabat Madinah niku yo ngaji ning karo disambi bercocok tanam. Ngoten, pertanian. Nek Abu Hurairah niku mboten piyambakipun fokus dina-dina niku nggo ngaji kalih Rasul. Tileme teng masjid. Mula nek sing dipun ijinaken saged
haji napa umroh mengke teng pojok Masjid Nabawi sisih lor etan mengke enten Ahlus Sufah. Ahlus Sufah niku napa nggon-nggonanipun sahabat sing gak ndegayan uripe nang masjid, turu masjid, mangane nek enek wong ngeki, nek ra enek wong ngeki poso. Niku ing antawisipun Abu Hurairah. Jumlahipun sekitar wong 70. Terus sahabat niku biasa. Sing uripe ngaji tok ora nyambet gawe ngoten ya gak apa-apa. Nek kula jenengan, misalnya wong ngaji tok ora nyambet gawe ngoten. Lah wong ora ngamang nyambet gawe arep mangan apa? Ngoten. Kula jenengan apa-apa dilokne. Ngoten. Nek sahabat mboten, sing perang terus Khalid bin Walid ya ora apa-apa. Nggih. Sing bercocok tanam ya ora apa-apa, sing ngaji ya ora apa-apa. Lah, engko sing dodol nek entuk hasil niku nyodako nginfake marang sing ngaji tok niku wau. Sing ngaji entuk ngilmu ngandani sing gak mlebu ngoten. Nggih. Niku Abu Hurairah 5374 hadis melalui lesanipun Abu Hurairah padahal ngajine mung 6 tahun. Nah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah alaihi salatu wasallam paring pangandika salasun munjiyatun wa salasun muhlikatun wa salasun darajatun wa salasun kafaratun. Nggih. Enten tigang perkawis ingkang ndadosaken tiyang niku sukses. Enten tigang perkawis ndadosaken tiyang niku cilaka. Enten tigang perkawis niku saged ngangkat derajat. Enten tigang perkawis niku iso nutupi mbrusak dosa. Telu ndamel sukses, 3 ndadosne cilaka, 3 ngangkat derajat, 3 melih niku saged nutupi mbrusak dosa. Berarti 3 ping 4 12. Nggih, dirampung nih mboten? Rampung nih. Jenengan siap mulai jam 12? Siap. Nggih, kula mengke dugi isak jenengan tutukne dhewe. Nggih. Nggih. Bismillah. Wa amma wondene. Nggih. Amal munjiyatun. Wondene perkawis ingkang dadosaken tiyang niku sukses. Sukses niku napa? Dihasil ngoten. Nggih. Munjiyatun sukses utawi piyambakipun slamet. Nek kula jenengan wah sukses kae nyambut gaene, ngoten. Sukses kae umahe saiki wis apik, ngoten. Sukses kae lan salajengipun. Padahal sing diarani sukses ki sing piye? Nek teng mriki dipun paring keterangan. Nggih. Nggih menika napa? Wa manazilu fil akhirati. Nggih, dados al-mukhlasati li sahibiya minal adzab. Sing jenenge wong niku diarani slamet, wong niku sukses, niku menawi piyambakipun niku slamet saking azabipun Allah, niku wong sukses. Nek kula jenengan wong sukses, wong sugih. Padahal sugih karo melarat niku gak penting. Sugih karo melarat niku penak ndi? Sugih. Napa nggih? Dan jenengan napa dereng tau sugih? Dereng. Mulane rumasane wong penak niku sugih ngono, sing ngomong sapa? Nggih. Nggih. Nah, pertanyaan kula rubah,
sing angel turu niku wong melarat apa wong sugih? Nah, melarat. Oh nggih, melarat ki ya angel turu mergo kokean utang. Nek mau sugih ku ya angel turu mergo kokean hitungan. Berarti padha. Niki. Dados sugih kali melarat niku gak penting. Pokoke wong sing penting niku setunggal, jangan lupa bahagia, ngoten nggih? Ngoten. Bahagia niku mboten kudu sugih. Berbahagialah Anda, maka Anda akan menjadi orang yang kaya. Rasa ngenteni sugih agek bahagia. Wong bahagia niku sepele kok. Wong sosok niku namung nyambet gawe sedina niku hasilnya mung 100.000, kuwi ben wengi wani nang hek. Ngopi. Bahagia niku sepele, ngombe wedang kopi jagungan karo kancane iso guyu. Awak sugih-sugih niku sosok niku gak sempat ngeten niku. Mula wong sing slamet, wong sing sukses niku mboten sing kudu sugih, mboten. Nggih menika tiyang ingkang piyambakipun sukses niku menawi piyambakipun bebas saking ancamanipun azabipun Allah niku sukses. Nah, tigang perkawis ingkang ndadosaken tiyang niku slamet sukses saking ancaman azabipun Allah ingkang sepindah fa khasyatullahi ta'ala fi sirri wal alaniyati. Nggih. Qaddima sirri li anna taqwallahu fihi a'la darajatun. Nggih. Dipun rumenaken fa khasyatullah ala sirri nggih menika tiyang niku nek pengin slamet saking ancaman azabipun Allah, piyambakipun kewuh piyambakipun wedi marang Allah pas dhewean napa pas amar wong akeh. Ibu-ibu niku nek pas ngaji ngeten niku ketok salehah. Nggih lho. Jilbaban kabeh. Ning kira-kira engko teko ngomah ki jek jilbaban apa ora ya? Mboten. Nggih. Bapak nggih ngoten nek pas ngaji ketok saleh tenan. Amar wong akeh. Ning kula jenengan saleh, kula jenengan dados tiyang sae niku, tiyang sae piyambakipun tetep pekewuh kalih Allah pas dhewean napa mas samar wong akeh gampang-gampangan. Ngeten. Ning ngarep masjid enek jiglok dit 100.000, gak enek wong. Jenengan pendet mboten? Jipuk mboten? Jipuk. Lah dite sapa? Tambah parah rezeki anak soleh. Lah rezeki anak soleh piye wong soleh kaya ngono gelem. Tambah parah niku. Niku wonten ing pembahasan fikih niku jenenge luqathah. Luqathah niku nemu barang. Enten aturanipun, enten fikihipun, enten SOP-nipun. Kula jenengan nek nemu barang, kok barang niku nek ditokne malah kira kedasat, malah mambu, misal gethuk napa panganan. Diglok nang pinggir dalan, kok ora ndang dipangan malah mambu, ndang panganen rapopo. Ning kok nek wong goleki ijolana. Ngoten. Nggih. Nek barang sing ditemu niku barang mati, contone dit 100.000, mbok jipuk ya ora apa-apa. Ning sampean duwe kewajiban ngelangne, ngumumne sapa sing kelangan dit 100.000 ning nggon aku, leh ngumumne selama setahun. Ayo. Ngaten. Suwen nggih. Nek niku barange barang mati, nggih. Barang mati nggih. Nek barange barang urip, misal nek pitik bingung arep mulih nandi. Mlebu ning kandange kula jenengan. Ya ora apa-apa ben mlebu, ning jenengan kudu ngelangne. Dikelangne diumumne sapa sing kelangan pitik rupane ngene. Nek enek wong aku duwe kekno. Nek ra enek wong duwe openono. Engko nek manak dadi 18 enek wong aku ya kekno ya an. Niku jenenge luqata barang temuane ngeten niku. Apa kok nggih nemu tekku rezeki sing ngomong sapa? Mboten ngoten.
Tiyang ingkang piyambakipun pekewo lha niku teke sapa? Barange liyan. Tiyang ingkang bertakwa dumateng Allah. Sesuk ngeten, misal kula njenengan mengke metu bareng enek 100.000, jibuk celemut ngomong kancane apa ora? Nek wong akeh rak iki dite sapa ora ngono kan? Pekewo wong enek 100.000 ora ngomong-ngomong. Nek kula njenengan iku bukti-bukti betul-betul kula njenengan iku bertakwa dumateng Allah, nemu dhe 100.000 kuwi tetep mbah dhewe mbah amor wong akeh tetep dikelangne. Mergo rama rumangsa ora duwe. Dadi mula ora gampang memang. Tiyang ingkang pekewo dumateng Allah Subhanahu wa taala, kula njenengan iku ora entuk sak-sake. Misal kula njenengan niku duwe aurat. Aurat niku napa? Halo. Aurat niku napa? Mikir napa ngantuk? Mikir. Pun panggih dereng. Aurat niku napa? Aurat niku perkara sing kudu ditutupi niku jenenge aurat. Nek tiyang kakung niku dengkul teka pusat. Nek wong wedok kuwabe sak awak kejawi wajah kalih telapak tangan. Wajib ditutup. Nggih. Misal kula jenengan teng omah niku ora entuk dledar-dledar ngono ya ora oleh. Lebih-lebih metu kok omah, nek nang omah sih mayak-mayak. Sing enek mung bojone dhewe, anake dhewe. Nek metu kok omah ora oleh. Wong lanang-lanang ketoke aurate mung napa udel teko pusan teko dengkul ning sosok niku nutupi niku yo gak gampang. Dadi ibu-ibu langkung-langkung piyambakipun pekewo marang Allah enek perintahe Allah mungko nutup aurat kula jenengan kok ra iso pekewo. Jenengan nek salat ngenten ket bapak ketok bagus nggih. Nggih. Nek salat bareng ning masjid, nek salat dhewe nggih ngeten niku jenengan nyandang nggih. Ya ora apa-apa. Kudune yang ngono. Nggih. Kula jenengan pekewo ketika ngadep Allah. Lah kula jenengan ngadep Pak Lurah leh dandane ra karu-karuan. Ngadep Allah sing maringi sedantenipun, sing jamin sedantenipun malah sak-sake. Mergo enek perintahe, ya ayyuhalladzina amanu idza nek sampean kumtum ila sholati, nek sampean ngadeg arep salat. Nggih, ayat sanesipun. Ya ayyuhalladzina amanu khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Wong sing padha iman, nek sampean arep tindak masjid kangge salat, nggunen perhiasanmu. Perhiasan niku napa? Sing iso nutupi awak, pakaian. Mula nek tindak masjid niku pakaian sing paling pantes ora kudu anyar. Sing pantes sepatute piye ngoten mawon. Ora kudu seragam mboten. Ning patute piye, mathuke piye. Ngoten nggih? Nggih. Salat kaosan entuk mboten? Mboten entuk, batal salat kok kaosan. Batal salat kaosan niku. Ning nek salat klambine kaos entuk mboten? Entuk, sing ra entuk sapa? Ning patut apa ora? Dadi patolan mboten dipikir dhewe. Kaya nek jagong wis lamong tamu, kaosan ngono entuk ora? Ngene. Ora patut. Nek yang jayengan kaosan, nggih kathoke training, sandal jepit ora apa-apa ning jayengan. Ning nek sing bagian namung tamu beda. Mergo napa ngene teko dia diadai jenis sepatu, kathok setelika, bila perlu nganggo jas, bila perlu nganggo kopiah, mboten songkok nasional, mboten kopiah. Terus mung nang dhuwur sirah kuwi nggone dhewe-dhewe. Kopiah ki kapan, helm kapan, songkok kapan, iket kapan, kuwi nek nggone dhewe-dhewe. Gak entuk dicampur. Nek dicampur gak pas, bahasa sanes dolim. Jenengan salat nganggo helm misal. Yo, entuk mboten? Ora entuk. Lah engko lek sujud piye bathuke?
Ngoten. Tunggale jenengan nek ngepit motor teng dalan gedhe nganggo kopiah ya ora oleh. Nek sampean ngengkel ya ora apa-apa, semprit polisi bayaran ngono. Niku nggone pun diatur dhewe-dhewe. Ngoten. Mila kula jenengan niku kudu manggon, kudu pekewo marang Allah, patute piye ngoten. Niki. Dados tiyang ingkang afa khasyatullah ajrih dumateng Allah, wedi nek nglanggar perintah, wedi nek nglanggar larangan. Mung sak larangane kok durung iso ninggalke, mung sak perintahe kok durung iso nglakoni. Niku kudune pekewo. Islam sepron-seprene ora mundak-mundak. Ngoten. Nggih. Asale nek Islam keturunane nyat yo ngono kuwi. Islam ini gara Islam keturunan maknanipun wong tuane Islam anake dadi Islam niku biasanya rapati pinter leh ngaji rapati tenanan. Nek jeneng Islam niku mualaf, nek mualaf niku hasil renungan, hasil pengkajian pinter-pinter. Nggih, setunduk wingi enten tiyang ken Islam nih. Bandar narkoba. Masline wong Bogor. Pak mboke pendeta. Jamaahe wong 600. Metu ke penjara niku vonise niku barang buktine niku 10 kilo, piyambake pun kudu njalani vonise 11 tahun, leh menjalani 8 tahun punjul 3 sasi. Mbasa metu dhek pengen pindah Islam diboikot kalih keluargane. Ngoten. Ning pun mantep mlebu Islam. Ndek malam setu dipun kita islamaken. Sakniki teng Masaran Kulon Kidul Pasar mriku. Ora duwe sapa-sapa. Orang duwe apa-apa. Ning semangat ngaji ini luar biasa. Jenengan nek gak hati-hati jenengan ketinggalan. Ana tenanan kok jenengan rapati tenanan. Nggih ta? Lah jenengan mau seminggu pisan nek gak blong sok-sok blong. Dados nek kula jenengan ngaji ndadosaken kula jenengan niku pekewo kalih Allah. Pekewo nek pas piyambakan apa pekewo amar mongke. Sinten ingkang langkung rumaos pekewo marang Allah piyambake pun badhe termasuk al-munjiyatu, tiyang ingkang badhe slamet saking azabipun Allah. Nomor kalihipun wal qasdu fil faqri wal ghina. Wal qasdu niku napa? Ai tawassutu, nggih menika tiyang ingkang tengah-tengahan fil ma'isyati ana ing urip bi alam yujawizu fiha al hadu wa radhiya bidzalik. Dadi piyambake pun urip niku biasa, normal mawon. Ketika takdire dadi wong fakir, wong melarat, ora apa-apa rasah kokean sambat. Wong sambat warung ora diwangi. Walaupun saiki golek wong melarat niku rada angel. Sosok niku iki melarat ora niku bingung iki. Lah njipuk beras raskin, tumpakane PCX. Niku melarat mboten? Nggih. Lah numpake PCX kok melarat? Silian. Oh nggih. Nggih. Silian, ra apa-apa. Terus kula jenengan niku biasa mawon. Dadi wong melarat rasa kokean sambat, nek dadi wong sugih rasa kemaki, rasa sombong. Ngoten. Sebab napa? Melarat lan sugih niku wis digaris. Tiyang niku nek ginaris niku memang sugih. Alah. Dhewe watoke niku duwe tok. Nek wong sugih lho. Nek takdire melarat dalah nyambut gawe tenanan niku ora dadi-dadi, tambahi modal bangkrut tok. Ngeten. Mula kula jenengan gesang niku ingat nama setunggal, sing penting wong urip niku santai. Ridho didalani. Wong bahagia niku ora kudu sugih, rasa ngenteni sugih alah. Penak-penak hari ini harus bahagia. Rasa abot-abot, mikir apa? Ora dadi mudin kok air kosomen. Sing Mbah mudine penak ayo. Nggih, penak-penakan mawon. Harus bahagia. Kajenge kula jenengan iso bahagia kudu duwe ilmu. Tiyang niku nek duwe ilmu niku kaya wong numpak pit motor napa wong mlaku dalane padang biak. Menggok ora, munggah medun ora, engko enek jeglungan ora, nek padang iso menghindari.
Sami nek kula jenengan gesang niku ndek ilmu penak. Sosok niki nyata ya dalane rada munggah, sosok ki rada medhun ngoten biasa. Maknanipun sosok ki ya urip ki ya penak, sosok ki ya rekoso. Kan renek wong kedusan rekoso terus. Piye dhewe saiki dadi apa? Dadi jeksa. Jeksa ajek rekoso. Ngati-ati kalimatmu. Nek ngantek kelakon ajek rekoso tenan ku ruwet niku mungkin. Ngoten. Mula urip rasa rekoso kok nggo rekoso ki ngopo? Sese, niki sing dugi niki sing ketoke penak dhewe sapa? Mang Sawang. Tak sawang-sawangan. Niki. Sing tak penak dhewe sinten? Kula ngoten mawon, penak-penakan. Rasa angel-angel. Lah wong golek wong penak kok dadak ngulati kancane, sing diulati-ngulati jenengan kok. Ngoten. Terus urip niku tiyang niku nek pengin mboten diadab dening Allah, dadi wong mlarat ditampa ridho ora apa-apa. Dadi wong sugih ya ora apa-apa niku dititipi ning sing amanah. Aja sombong, wong sugih niku mung kaya tukang parkir. Nggih. Misal, sugih dhewe niki sinten? Nggih. Niki. Pak sinten asmane? Pak Sarno, misal. Nun? Pak Tarno. Nggih, pun ajeng mantu dereng? Pun rampung? Waduh. Jek arep mantu misal, kancane diundangi kabeh, dulure diundangi kabeh, wong sak desa undangi kabeh. Engko parkire dawa banget. Sing bagian parkir rasa petita-petiti. Lho, mobilku akeh. Lah mung tukang parkir kok rapi, sombong men. Kuwi engko rampung digawe entek mulih kabeh. Padha kula jenengan sugih kaya ngapa niku puputing yuswa bar. Mboten percaya mangulati Bratasena. Kurang sugih piye? Duwe toko piranggon masaran enten Boyolali enten Solo enten. Pabrik semono gedene, kowe etan pabrik niku ya lemahe. Omahe enek terus ngulkulani ya omahe. Entek. Tutuping yuswa rampung sing duwe jenenge Pak Parjan, gitu. Rampung ugi anake gak duwe warisan blas. Wong kuwi ku didol sak leker genthonge pira rampung. Sebab napa? Setorane bank anake tok sesasi niku 200 juta. Ora percaya? Lah Mas kula niku sopire mriku. Ngoten. Ketoke sugih kaya ngono, ora tau iso turu, setorane ben sasi anake tok 200 juta. Lah anake, lah mboke. Gaten. Penak-penakan mawon, ora kudu sugih. Pilang niku enten, wong sugih dhewe sak pilang. Sapa ya? Enek. Enten juragan Buathik sugih dhewe sak pilang ning terkenal medhit memang. Sapa ora tak omongne. Nek tak omongne ngrasani no. Niki tak kula damel crita niku kangge pelajaran kula jenengan. Karyawane akeh ning terkenal medhit. Ya mengko sing gedhe lemburane. Nek gajine niku paling sithik sak pilang. Sugih ra umum. Niku misal arep buka rekening nek bank wis ra iso nampa. Saking akeh duwite. Ning sekolah diceritani wae ngarepe, Pak, wong ngarepan niku nek bengi ra tau turu. Ra tau turu? Dadi ngger 12:30 teko jam 2, 2:30 niku gak iso turu. Nek gak iso turu ngapa? Nyekel selang, nyirami kembang, nyirami duren. Nek jenengan 2:30 teko jam 2 ono apa? Ayo pilih turu. Rekoso menurip. Ngaten. Dadi kula jenengan niku penak-penakan mawon dadi wong melarat ora apa-apa. Bahkan ngendikane Nabi ketika piyambakipun Isra Mi'raj niku, tak inguk swarga kuwi oke-oke wong melarat karo wong sing didolimi, tak inguk neraka oke-oke wong sugih karo wong wedok. Ngapunten lho, Bu. Kula mengke mulih jenengan cegat. Niku ngendikane Nabi. Ngapa wong wedok niku oke-oke mayoritas wong wedok niku nyemplung neraka? Siji, wong wedok ki kurang agamane, loro kurang akale. Kurang agamane, lah wong wedok niku ben sasi aku kudu leren ngibadahi. Minimal sedina sewengi, maksimal 15 dina, rata-rata 6 dina napa 7 dina jenenge haid.
Ya ampun, tamu siji niku nek teko leren kabeh. Ngeten. Mengke 2 tahun pisan leren 40 dina jenenge nifas. Mula kancane mbentiyut ngibadah ngaji maca Quran kono gak iso apa-apa. Mula kurang agamane. Nomor 2 wong wedok niku kurang akale. Berarti kurang akale gendeng ngono. Ora. Nggih. Kurang akale niku maknanipun wong wedok iki kon matur nuwun karo wong lanang niku angel ngoten. Nggih, angel. Nggih, Pak. Bojone jenengan nggih. Ora apa-apa lah wong enet sing ngomong tak aku to nek. Ya didep bojone nek wedi men. Wong wedok niku kae dhisik teko somben iki padha. Nggih, padha. Wong wedok niku umat akeh omongane, tur omongane rada landhep, tur rada nyelekit. Ngono. Omongane bendina niku 24.000 kata. Nek wong lanang niku mung 4.000. Mula bojone kula jenengan niku nek wong wedok-wedok niku agek siaran langsung pisan-pisan aja mbok sawuri. Kalah wis to. Mbok kula pengalaman kok. Nggih. Wong wedok niku nek agek siaran agek ngomyang ngene ketokno wis tokno. Kula nggih kula tok nek ben ngger batu nentek ya meneng dhewe ngono. Nek disauri tuasan. Ngeten. Nah, kula jenengan nek pengen mlebu swarga niku malah sing dhisik mlebu swarga niku wong melarat. Nggih. Sesuk pilih dadi swarga napa neraka? Dadi wong melarat. Nggih. Ngeten. Nek jenengan pengen dadi wong sugih enek carane. Nek jenengan pengen dadi wong melarat enek dongane. Pengen melarat kula warai dongane. Wani. Ora ndonga wis melarat tambah ndonga. Dongane Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ba'ani zumratul masakin. Ya Allah, kula manggesangne dadi wong melarat mawon. Pani. Ora ndonga wis melarat kok tambah ndonga tambah melarat niku. Wa amitni miskinan lan kula mangpejahi wonten kondisi miskin ya Allah. Wa abafni lan jenengan bangkitaken kula sanging kuburan amor wong-wong melarat. Niku nek pengen dadi wong melarat. Nek pengen dadi wong sugih niku enek carane. Napa nek pengen dadi wong sugih niku sering dundum. Wong sing sugih niku mboten sugih napa bondo donya mboten. Kuwi niku sing duwe Allah. Wong sing sugih niku sing longgar atine, sing bendina niku serengane dundum. Ngeten. Niku wong sugih. Lah ketoke bondo donya enek nek gak tau dundum alah medhit niku ora sugih. Rekoso uripe. Dongane wong-wong kok dane sugih ning blas ra kecer. Blas ra nyiprat ngeten niku. Niku dongane elek-elek. Mulai enten pepatah Arab ini. Wonge apike kaya ngapa? Nek wonge medhit, apike bakal ketutup medhite sing ketok medhite. Wong kok eleke kaya ngapa? Nek asal piyambakipun lomo, eleke bakal ketutup lomane sing ketok lomane. Gitu. Mila kula jenengan sinten sing sugih, wong sing gaene dundum marang tanggane kiwa tengene kalih dulure niku wong sugih. Wong sugih niku ora masalah, kok wis longgar atine, wis turah. Rapati butuh kekne kancane ngono lho. Mula kula sok-sok nggih anyel kalih bojo niku, kok dadak duwe kulkas barang niku lho. Lah panganan niku timbang disimpen ning kulkas lho ya kekne wong-wong rampung ngono. Iso nggo sangu ning akhirat ngono lho. Snack bar pengajian lebone kulkas sesuk pakane pitik alah. Niki. Kadang sedih ngoten. Nggih. Tetep wong sing sugih niku seneng sing sereng dundum. Sing gak tau dundum malah kuwi mbok tumpakne mobil duwite akeh niku wong melarat. Lah rung cukup. Ndandarakku ki nek wong sugih ki ya wis mendhek ora bayo jek ngangah-angah. Sesuk sing gaene sambat niku wong melarat apa sugih? Nderekku ki wis wong melarat, oh sugih tambate lambah nemen kok.
Ngeten. Mila kula jenengan nek pengen sukses mboten diadab dening Allah, slamet donya akhirat, niku nek takdire dadi wong melarat ya ora apa-apa ditampa rasaku kan sambat-sambat ora diwangi kok. Nek kula jenengan dadi wong sugih, rasa sombong kuwi mung titipan. Ngeten. Nggih, niku nomor kalih. Nomor 3 nipun. Wal adlu fir ridha wal ghadabi. Wal adlu nggih menika adil niku wat usyai'i ala makanihi manggenaken setunggalipun perkawis wonten ing panggenanipun niku wong adil. Nggih, dados tiyang adil niku tiyang ingkang nyandang menyesuaikan tempatnya. Iki aku arep ngapa to? Ketoke patut ora to? Lah niku wong sing sae. Sosok kula jenengan ra gagas. Oh, aku senengku iki ya wis ora ngono. Mula kula seneng bojo kula. Sing nyenengi ya kula mosok jenengan. Nggih, arek nganggo klambi iki gandenge sarung iki, Mas. Iki nek karo iki gak gathuk. Ngoten. Nggih. Mula di balik kesuksesan seorang suami di luar ada pahlawan seorang istri di rumah. Ngoten. Nggih. Mula ibu-ibu niku bapak-bapak niku nek arep metu omah nyandang iki piye disawang patute piye. Iki kudu nganggo kopiah ora kuwi enek nggone. Nggih. Nek ning sawah niku mathuke nganggo guyo. Nek dolan niku mathuke nganggo topi. Nggih. Nek jagong sok-sok nganggo temu niku mathuke nganggo iket. Nggih to. Nek salat niku kopiah bunder. Nggih. Nek gandengane sarung kok ngisor dhuwuran niku mathuke niku songkok. Ning nek jubah dawa niku mathuke sing bunder niku nggone dhewe-dhewe. Aja dicampur-campur. Ngeten. Nggone dhewe-dhewe. Kula jenengan klamben nganggo singlet kok njaba rak geger. Lah bener ngoten. Nggih. Dados kula jenengan niku adil fil ridho ketika kula jenengan pas dangang kalih pas nek pas nesu. Wong niku rak sok-sok ya nganggo nesu barang, sok-sok niku ya nganggo dangang barang. Nek dangang ku ya biasa wae, iso manggonke. Dangang ya dangang, lomo ya lomo, aja pol-polan kabeh kekne ora ngono. Ning nek kula nesu ya nesu ya aja pol-polan. Nesu karo wong kuwi biasa mawon. Sebab napa? Sok-sok wong sing saiki kula jenengan nesoni sesuk iso dadi bolo. Sesuk iso disenengi. Ngeten. Gething ya gething ning biasa mawon. Nggih. Nek nesu enten fikihipun enten aturanipun. Nek takdire kula jenengan niku nesu, nek karo ngadeg kula jenengan kon lungguh. Sebab wong nesu ki nek ngadeg medeni. Iso gajul apa? Iso nepang apa? Iso nyampluk apa? Mula kula jenengan nek nesu niku dipun perintahkan dening syariat, nesu aja karo ngadeg lungguh. Nek lungguh kan gak iso gajul. Lungguh kok dhewe nesu, ten, kula jenengan kon pindah, kon wudu. Kenapa dadak wudu barang? Nesu miku mau saka setan kuwi mau digawe saka geni kuwi bakal mati kena banyu. Mula kula jenengan kon wudu ben adem ben lerem. Bar wudu kok dhewe nesu, salat. Salat kok dhewe nesu, salat kok nesu piye? Ngeten. Nggih, dados tigang perkawis niki ingkang dadosaken kula jenengan niku sukses slamet donya akhirat. Siji, fa khasyatullahi ala fisirri wa ala niyati, pekewuh kalih Allah pas dhewean napa pas amor wong akeh. Nomor kalihipun kula jenengan at-tawassutu, tengah-tengah ketika dadi wong fakir, tengah-tengah ketika dadi wong sugih biasa mawon. Nomor terakhir wal adlu fir ridha wal ghadabi, kula jenengan nggih menika tetep saged manggenaken pas nesu piye, pas napa ronggar dangang nggih pripun. Nesu ki gak apa-apa oleh. Sahabat Nabi niku nek nesu, sahabat Ali niku nek ketoke gak pati keperanan karo bojone, niku tindak masjid, turu nang masjid. Nek jenengan paduro bojone nanti nang hik ngaten. Mboten ngoten. Tindak masjid amargi napa? Sing saged bolak-balikne manahe bojone kula jenengan niku Allah. Mula didongakne ke masjid mawon.
Nek enek wong nang masjid sampe aja suudon masih dikit nang masjid ae apa turu masjid apa nesuruh bojone aja ngono. Rong karuan juga ngoten. Nggih. Niku setunggal. Entuk telu, kita lajengaken. Dereng isa? Dereng. Engan nomor kali nggih. Wa amal muhlikatu. Nggih, perkawis sing nyilakane gawe sengsara. Yang ketiga, enggal sepindah faskus syadid. Ai bahlun syadid. Faskun niku medhit. Medhit niku util. Util niku pelit. Nah, ning ngeten, enten sing benten ke nek bahil niku tiyang ingkang nggadahi bondo sampun dumugi nisab boten purun ngedalke zakat niku bahil. Bahil niku hubunganipun kalih Allah. Nek faskhun medhit niku hubunganipun kalih sesama. Dados menawi kula jenengan nggadahi bondo sampun dumugi nisab napa sampun dumugi kaul nek gak gelem ngetokne zakat niku jenenge wong bakhil. Wong bakhil. Contoh panen entuk 8 kintal, banyune gratis kok gak gelem ngetokne 80 kilo niku wong bakhil. Lah piye? Ya wis ya ora apa-apa, tutukno olehmu bakhil, tutuk-tutukno rasakno sok mben dhewe entenono dhewe rasakno adabe. 80 kilo sing gak ditokne didumne fakir lan miskin niku wau. Niku njing ben teng akhirat dikalungne sing gak gelem zakat niku. Ngoten. Mula ben gak zakat gampang nek nggarap sawah aja ombo-ombo. Piye carane ndek sawah ning hasile niku ngisore 8 kintal, ora gak zakat. Ning ngger 8 kintal punjul sampean panen kok gak ngetoni zakat, ya ora apa-apa tutukno titenon, sok ben rasakno dhewe. Sing penting kula pun ngemutne. Aten. Ramadan dugi Ramadan niku jenenge haul. Nek tatanduran niku haule niku nek panen. Ning nek napa bondo liyane niku setahun. Misal piyambakipun dodol napa ngoten lajeng ketika mulai Ramadan teko Ramadan selajengipun niku barange sing ijen niku diitung niku jek pira, lajeng duwite niku nyekel pira, tenggon bank simpanane jek pira, diklumpukne kok ternyata enek 93 gram emas, maka wajib ngetokne 2,5%. Nek niku ra ditokne ra apa-apa, tutukno titenono sumben rasakno. Mula nek gak pengen zakat aja dadi wong sugih ngoten. Ngoten nggih? Nggih, bagian nampa malah. Nanti sawah mungkin separuh wolon, itu kan gak mungkin zakat. Nggih. Nggih, dipelajengaken. Terus niku bahil. Ning nek wong sing faskhun, wong sing medhit kuwi mau blas ra tau duduk. Ngaten. Riyen niku jaman riyen niku enten wong medhit ra karo-karuan. Nek cilikane kula wong sugih niku mesti ndek Petroma. Cilikane kula niku. Kok ndek Petroma wong sugih niku. Sing ra duwe-duwe niku ra mung napa? Rontor. Ublik. Ngoten. Nek wong sugih niku ndek Petroma. Lah, enek wong ndek Petroma bengi diuripne, disumet uripne. Lah, padange atoko ngendi-endi ngono. Tanggane iki melu seneng padang kuwi mau nyithak boto. Wah, penak men sing tuku minyake kene kono malah nggunane ditutup triplek. Ya Allah. Wong medhit ngeten niku. Ning ndarakku ya dhisik ya wong dhisik tok. Bae saiki jek enek iki. Omahe pinggir dalan ngarep dalan niku lampu niku 2,5. 2,5 gek uripe bar magrib, bar isak wis mati. Ya Allah. Lah wong nek medhit men, sak RT nggen kula nggih enten. Kan nggen kok jek enten. Napa jimpitan niku seh enten. Kula bagiane malam Rebo.
Niku nggone si fulan kae wis latare ombo, nek udan blekuk, lampune mati gembranggang doa. Wis kothong sisan sok-sok. Ya Allah. Wong nek medhit men. Lah napa lampu limang buat niku dheke diuripke sewengi teko sesasi iki tambahi pajeke pira to? Eling-eling wong nek medhit nggih ngeten niku. Wong nek medhit niku nemen-nemen niku tuwas disaru tangga, didongakne elek. Ngaten. Kula jenengan nek bandane dumugi nisab kok gak tanggap gelem zakat, mengke nggih enten sangsinipun. Mila ora tek nggo dadak nganggo medhit barenge arep urip karo sapa. Wong kula jenengan niku uripe karo tangga, nggih to? Uripe iki ya karo tangga, uripe iki ya karo dulur. Nek gak pengen dundum urip ning tengah alas kon. Ngaten. Nggih. Mila adan nggih. Mriko nek mriki rak dereng. Nggih. Dados tiyang niku nek medhit niku nyengsarane awake dhewe. Dhewe wangi ngirit enten wong pilang mboten wong kedusan. Daud ngoten. Wong ngirit banget memang. Kula tawani, "Sarapan, Mbah? Lawe apa lho?" Rica-rica ayam. Wah, jane enak. Pek jane, Mbah, monggo. Aku ndek ben tuwas tak rewangi ngirit ra mangan ayam. Lah mbok saiki wis pengen mangan ayam, wis ra iso mangan ayam. Nek mesakne niku untune wis entek. Ndek ben tuwas direwangi ngirit, ndek ben jek iso mangan ayam. Saiki wis pengen mangan ayam, ora iso mangan kenapa ra ndek untu. Mula urip niku penak-penak ndek pitik niku mbleh pitik ngoten nggih. Ngoten, rasah didol wae. Didol ijolke ayam potong kuwi obat tok. Gek senengane sayap karo pupu, padahal nyuntike ya ning kono kuwi ora percaya teko. Ngoten. Depite niku dibleh pangan wong sak omah ndoke digoreng ngoten mawon penak-penakan. Ngoten nggih. Nggih wedhus bareng niku mbleh ngono ya ora apa-apa. Ngoten nggih. Urip niku sing penak, rasa medhit-medhit. Amargi napa? Bondone kula jenengan niku telu, siji sing dipangan, loro sing dienggo, telu sing didomne marang tangga. Sing dipangan mlumpuk ning capiting. Yo, arep apa? Sing dienggo niku mengke dadi sampah. Omahe Mas Yadi niku apik. Ning mangenteni 30 taun kas kira-kira omahe niku dadi apa? Brukne ganti anyar. Anake gak trima. Oh, tendek ben anyar. Ning sing kula jenengan domne marang tangga teparo napa sorot lampu, napa panganan, napa bau, napa suku lan salajengipun niku tabungane kula jenengan. Oh, ten cekat insyaallah dipun lajengaken kesempatan candhaipun nggih mugi-mugi saged panggih malih wonten ing majelis salajengipun. Kita akhiraken kanthi kalimat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Usikum wa iyaya bi nafsi bi taqwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.